matur sembah nuwun. Ngriku radi ngandhap mawon Mas Bagong ndak mbokongi sinden. Nah, nggih. Ah, elok tenan. Tes nggih, wilujeng dalu Mas Bagong. Dalu nyuwun pangapunten wong gene ra dirupek. Nggih, mboten dados napa. Ajeng malah mlumpuk ngeten iki malah ketok yen guyub. Lajeng teng mriku wong jejer wong obor kodhok ndak malah mengke kok ngobor kodhok. Kae ngopo ngono kae? Nggih. Oh, nganu tukang sondring. Tukang syuting. Nggih. Nggih. Alhamdulillah sehat. Nggih. Pripun kabare panjenengan? Inggih pangestunipun sehat walafiat. Laris terus. Nggih alhamdulillah. Pun tindak mriki ping pinten? Dalem Tindak wonten Kementerian PU mriki ping pinten? wiwit kula dereng gadah anak riyen pun nate sowan mriki dalam rangka Hari Bakti ingkang ngasta Menteri nalika semanten Bapak Joko Kirmanto. Nggih. Lebet peresmian gedung utama PU menika kula riyen nggih dipun timbali. Alhamdulillah. Tahun kepengker jatosipun nggih dipun timbali ning kula pas mboten saged amargi radi dadak. Mila lajeng dipun lironi dalu menika kula dipun dawuhi sowan. Oh ngoten. Nggih, kula nggih sekalian nepangaken mbok bilih kathah ingkang piyai sami mboten tepang kula. Pripun? Nami kula Bagong alias Gendut alias Jumadi. Akeh. Asli saking Jawa Tengah, pernahipun Ambarawa. Nggih. Sekalian kula nepangaken mboten kula pamer sombong mboten. Menawi badhe pirsa Pak Camat Ambarawa nyuwun sewu kula mboten pamer. Nggih kula menika rakyatipun. Terus tak kira camate calon mati Mas. Nggih. Mengeti nggih menika Hari Air Dunia Mas Bagong, keluarga besar Kementerian PUPR. Wah hebat dengan tema air dan air limbah. Pripun komentar jenengan? Nggih cocok air. Nggih. Air menika saka huruf A I R. Nggih. Air. Nggih. A amat sangat digunakan dibutuhkan manusia karena menjadi sumber atau kebutuhan primer. Betul. Penting sekali. Nggih. A I insya Allah menjadi sumber kehidupan asal kita bisa menggunakan sebaiknya dan cara merawatnya. Oh nggih. I Lajeng ingkang R rasanya selalu syukur hidup dengan air sehat. Malam ini syukur Bapak Sukron Suwondo. Wah, kula ki jan gumun yen sing jenengane wong tuwa kepinterane ngalir ning anak ki kula nganti kepengin kaya ngoten niku kok. Bapake panjenengan dalang, jenengan putrane dadi dalang. Iki jenengane turunan lak ngono ya Mas ya. Silsilahe lak ngono to. Lah sing tak takokke niku dalang niku nek sekolah karo nek dalang turunan niku apik pundi Mas? Nun dalang niku nek saking sekolah kali nek dalang turunan niku apik pundi? Ya apik sekolah, wong sekolah niku programe wis ditata kok. Iki engko ilmune sing diparingake iki apa tumraping siswa disinau niku pun cetha kok. Nggih. Nggih bener apik sekolah. Nggih. Ning turunan niku nggih pancen dalang sing ora apik. Sik kula niku turung dalang lho. Bapak kula dalang, mbah kula nggih dalang. Sampean iki keturunan mboten turunan. Ngene kula niku enten dalang turunan penontonnya bali kabeh. Sebabe turunan ki ngantukan ning panggung ngeten iki. Turu ta. Nek sampean niku saking Pak Sukron niku keturunan dadi mboten turunan. Nek turunan niku dalang ngantukan ngoten niku. Iya. Mugi-mugi tontonan dados tuntunan. Nek pun dadi tuntunan dados tatanan syukur saged dados tuladan. Amin. Niku wau aja dipleroki damel tontonan sae nggih damel tuntunan nggih sae. Kula ndamel orek-orek napa menika ngarang kata-katane nanging tesih mlebet wonten ing aja dipleroki. Oh, lagune tetep aja dipleroki nanging syaire diganti. Nggih, lereh. Nggih, pripun pengen krungu kula? Urip pisan gawe sepele ana donya ora salawase paribasan mung mampir ngombe
mula sedulur sing padha gedhe ngamale sebab tembene bakal gedhe ganjarane tumindak laku kang suci sebab ing buri ora bakal rugi manembah mring Gusti besok kanggo sangu mati wah ora rugi le ngaturi jenengan buktine ya cerdas tenan kok ya cerdas ning mau lali ra mbok petruk ada gelan wis dandan awet maghrib kok nenggon transit ngendimu gedhong apa Wisma warga berencana lali ora mbok petruk sing mbok peni sindenmu wae ya ora lah sinden lek jarikane nditing ngene lek kon jalan lak ya mesake bingung aku kan nyegat apa entek aku karo gandul truk aku mau bareng aku diandan ngene saka kementek ngendi kok nemu kae gedung transit tekan kene rada adoh lah diandan lewat dalan delalah kocone dibuka terus weruh cah cilik kaget kok weruh ngono kuwi aku buka kocone ku aduh ana setan ngono malah apik setane kok ya aku ki ora setan Dek aku bagonge engko sing ndagel aku ngono bareng aku medhun montor kok bocah sing arek aku mungkin ngrasani oh jebule bagonge bagus ngono ning kok ana cacate ngono piye nganu jarike kaya tutup mejijer ngono iki nek kok tutup mejijer aku ya jawab ya pendek kaya tutup mejijer jero kono ki ana centronge aku malah gladrah tekan dindi kembali ke tema pada malam hari ini air dan air limbah ijih mungguh jenengan pripun berhubungan kalian apa yen mungguh anu Bagong nggih air menika sumber kehidupan nika wau nggih mula sedaya menika kantun caranipun kita menghadapi cara merawatnya bagaimana nggih banyu kuwi iso nguripi iso mateni nggih nguripi waton pinter tur sithik carane ngrawat dadi banyu sing sehat nguripi to Mas sumber panguripan nggih ning iso mateni banjir bandang wong do ngawur do ngethok wit-witan saiki dadi gundul gununge terus dadi banjir iki dadi sumber kematian iso oh iya ora percaya mbok jajal kono sampean kowe dhisik no nyapa lah iya mula wong urip niku entene ming loro napa bungah susah urip mati lanang wedok mumpung kula kalih panjenengan tasih diparingi panjang umur monggo sami ndamel sing saapik-apike sing migunani dhateng sok sinten kemawon supados sok kena gawe sangu neng swarga lah kula tak takon menungso kabeh bakale padha mati aku tak takon menungso nek wis mati iki terus digawa ning endi ya digawa ning kuburan terus dimakamake no kuwi pinemune wong sing kleru mati gono kuburan lah lumrahe lah ya mengkono dipikul utawa digawa ambulan njur kleru sing bener manut sing nggawa ngono ya arep gonong pasar gonong terminal apa terus mayite protes aku yo duwe pertanyaan yen guru ngono wae takon napa mikul wong mati ya to dalane wong mati iki ning ndi lara ning rumah sakit mati ora iso umure wis sepuh wayahe mati salah lah dalane mati dalane wong mati iki kudu ngestokake dawuh Gusti ingkang Maha Kuwasa lamun tong ibarate wong digotong umume lak wong papat ya ono karo la ilaha illallah nyebar ke kembang dalane kok mati lho dalane mati ya kudu balik nyapa ning rumah sakit arep ning rumah sakit arep ning kuburan ya kudu balik dhisik dalane buntu dalange ngemut oli lah masa kalah ngomong meleset nggih iki lah hubungane karo kesehatan to Mas yo ngrembung nggon wong mati iki mau sik rampunge sik iki perkarane rampung sebab menungso iki sisine anane mung kepengin sugih kepengin urip sing mulya lah aku tak takon bondo donya iki digawa mati apa ora yo ora sing jenenge wong mati bondo donya derajat pangkat anak bojo ditinggal ya ora digawa mati bondo kuwi pinemune wong sing bodho kok iso motor mobil kae digawa mati apa ora mobil motor kae digawa mati
Sing digawa urip iki kaya to pitik, bebek, mentok iki digawa urip. Nek montor, Honda iki digawa mati, Mas. Digawa mati. Lah iki ilmu lho iki, ilmu lho iki. Aku pancen angkat topi yen bab ilmu kematian ki mesti pinter kowe. Sampeyan agamane Islam? Ya jelas Islam. Aku takon Islam. Piye? Sampeyan sembayang sing dienggo apa wae? Sing mbok nggo apa wae? Ya nganggo adat upamane ngisor nganggo sajadah, ngisor ngene sarungan, nganggo baju koko, dhuwur ngangge kopiah utawa pecis. Kuwi karanane wong salat. Berarti sembayange durung sah. Aku lak takon sampeyan nek sembayang sing dienggo apa wae? Lah iya sarung terus baju koko, pecis karo sajadah. Kuwi kleru. Kok kleru? Sembayange ora usah. Wong gek sembayang kok iso nganggo pecis. Nganggo baju koko, nganggo sarung, carane piye? Sing bener ki ya sadurunge sembayang mau pecis diagem, sarung diagem, baju koko diagem, sajadah dipasang, lagi sembayang iki sah. Ya. Saiki ngomongne salat aku tak takon karo kowe nyata kowe pinter. Takono. Ya. Ngongkon wong salat ki hukume entuk pahala apa malah dosa? Entuk pahala. Salah. Loh, kok iso salah? Dosa. Dosane nggon apa? Saiki wong lagi Allahu Akbar, bapake teko le tukokno rokok le. Dosa apa ora? Ayo. Piye? Wong salah tok dikongkon kuwi jenenge tidak toleransi beragama. Aku kongkon wong salat mergo sing salat mau gek nganggo sarung. Dadi urung salat. Iya. Nggih. Wah, Mas Bagong dalem. Sing jenengane piyai seni niku luwes kok Mbak Cange. Pripun? Durung nganti ngomong, durung nganti nembang wis kebak donga. Oh saged. Contone niki para niaga kanca-kanca niki nganggo apa wae sing diagem iki kebak donga kabeh. Blangkon sing diagem iki warna coklat, coklat kuwi ndongaake muga-muga Kementerian PU sekeluarga besar anggenipun ngasta selalu cocok dan melekat di hati masyarakat. Coklat. Amin. Coklat iki donga kabeh iki. Ingkang ngagem kuning, kuning menika donga lumaku kanthi wening. Kuning. Nggih. Kula nganggo ireng, ireng tegese iri drengki mboten kepareng. Wah, elah. Sindene nganggo warna pink. Pink iki yo ndongake sampean. Artine apa? Lek dadi nganu dalang le mayang muga-muga entuk job pink akeh. Pakarepku sing ndongake aku kok. Pink. Lho iki pink akeh. Dalange yo nganggo beskap coklat rada amoh. Niki nggih enten tegese. Pancen duwene ya mung kuwi. Serang ngrungokne wong. Apa ya 10 ambanggo bareng. Ngeten Mas Bagong. Dalem nggih. Mundi dawuhipun Bapak Menteri PUPR Pak Basuki wau kerawuhan sumitranipun utawi kadangipun sepuh menawi mboten lepat asmanipun Pak Sularmo menika besus utawi mumpuning bab tetembangan. Alhamdulillah. Keparengipun Bapak Menteri Semoga Pak Sularmo katuran minggah wonten panggih. Nggih, dipun srepekaken. Ayo. Yuk. Duduk. Duduk. Neneng. Monggo Bapak Sularmo. Monggo katuran tindak panggung. Monggo sareng-sareng wonten mriki. Besanipun anget. Monggo. Monggo kental mriki Bapak kalian kadang-kadang Maranggono.
Wilujeng dalu Bapak Sularmo. Sugeng dalu. Assalamualaikum Mas. Nggih, waalaikumsalam warahmatullah. Nggih. Sugeng dalu. Saderengipun nyuwun pelok 6. Nggih. Niku mang bagekke mesake ning teng Delongok wingi jenengan niku lho. Sugeng dalu Bapak Sularno. Nah, nggih. Sugeng dalu. Nggih. Nuwun sewu mergi nembe pinanggih sepindah menika. Nggih. Kathah masyarakat ingin badhe napa mangertosi kalian panjenengan. Kula pun Sularmo, Bapak Sularmo nggih. pensiunan PU. Oh nggih. Asli saking pundi Bapak? Saking Karanganyar Solo. Nggih. Nggih. Oh, nggih. Kabupaten. Oh nggih. Akelaranipun saking Solo. Karanganyar. Oh Karanganyar. Nggih. Kok benten kalih kula nggih. Menawi Bapak Sularno menika kelahiran Karanganyar, menawi kula menika kelahiran saking Simbok ngoten. Oh iya. Ampun digatekne Bapak, pancen omongane wong edan nggih ngoten niku. Pensiun nembe 13 tahun. Wah, 13 Terus menika 73 tahun. Alhamdulillah. Baraan yang kali Bagong jenengan. Nggih. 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 Anu, pertama pada Pak Menteri, Bu Basuki juga seluruh jajarannya kami ucapkan terima kasih. Malam ini kami akan membawakan sebuah tembang Nggih. Sekar Mocopat Dandang Gulo Nggih. kanthi judul Mangayu Bagyo Kementerian PUPR. Inggih. Nggih, Kalajengaken kalajengaken gending yang paling tua bersamaan dengan wayang ini. nggih. Ilir-ilir. Oh nggih, karyanipun Sunan Kalijaga. Nanti karena mungkin semua tidak paham bahasa Jawa, saya terjemahkan langsung dalam tembang itu. Nggih, men gamblang pisan nggih. Supaya cetha nggih. Nggih. Wis malah gladrah tekan ndi supaya jelas. Nggih, nggih niku. Neno. Pelok kok Oh pelok. Pelok. Tadi saya sudah minta pelok 6. Nggih. Sana selendru pelok 6 Mas. Nggih. Nggih. Peloke namung kalih barang kare bem. Nggih. Eleng ayo kongsi lali Hebat. Yang artinya mengingatkan agar tidak lupa. Nah, Ora gampang mengko panguwasa yang tidak artinya mudah mengemban amanat sebagai seorang pemimpin. iya, nggih. Sing ati-ati tindak agar berhati-hati dalam setiap langkah Iya. dan mengambil keputusan. Hati-hati kalau melangkah dan berjalan. agar berhati-hati dalam melangkah. Pakai rasa. Kututan sahmitu harus taat dan patuh pada Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Nggih. Sabarang reh tan kena gigrek. Dalam segala hal tidak boleh Takut. ragu-ragu, tidak Nggih. boleh takut. Nggih. Gigrek itu ragu-ragu. Ya, gigrek itu takut. Takut. Ya, ragu-ragu. Nggih. Misalnya Nggih. takut sama istri, gigrek sama istri gitu. Wah, saire iso lali nggih. Bagong iki gagu ae ora. Tan kok ngomong. Wong pengen ngerti tok. Saire iso lali dadi Kok. ganggu. Nonen. Madhep manteping cipta harus konsentrasi penuh di dalam menjalankan tugas. Ya. Ciptane iku napa?
Cipto. tak kena- Masa lali Mas aku nek diganggu terus Mas. Gong, timbang tak golekne sulasi lambemu meneng sik. Iki seniore Pak Menteri ora. Kok kuwi cipta sing nyong boto kae kok. Harus konsentrasi penuh dalam menjalankan tugas tadi. Nggih. Tetek tanggon tangguh. Artinya Tetek itu percaya diri nggih, leres. dan mempunyai prinsip yang jelas, yang bagus. Tetek tanggon. Tanggon itu ya konsekuen sekaligus konsisten. Tanggon, tangguh itu Kuat. kompeten, Nggih. menguasai di dalam bidangnya. Weh. Itu yang disebut tangguh Nggih. dan sekaligus bisa diandalkan. Nah, Jadi ini mungkin pesan bagi para pemimpin. Nggih. Jadi tetek tanggon tangguh. nggih. Sasat ana ing palagan. Jadi ibaratnya dalam satu pertempuran Mas, Nggih. ya taruhannya segala macam, ya. Budidaya geniro bangun nagari, bekerja keras di dalam membangun. PU ini membangun infrastruktur Nggih. sekaligus membangun bangsa dan negara kita ini Dan budaya wayang kulit. dan budaya wayang kulit ini. Nggih. Mreh rahayu Tepuk tangan untuk Bapak Soelarno. Agar semua kita semua ini rahayu cengger sambikala, Amin. diberikan Amin. kesehatan, kesuksesan, Amin. dan yang terakhir adalah selamat. Ya, jadi selamat itu penting. Selamat. Jadi ini saya nyuwun diteruskan hilir-hilir. Oh nggih. Pelak Nggih. napa Slendro? Pelok tetep Pelak. pelok. Nggih. Mangga mangga. Hilir, hilir. Hilir, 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 tandur wosum hilir, tak ijo royo royo, tak sengguh tak mantenan. Bocah anom penekno blimbing kuwi nyulu nyupenekno kanggo masuk dodo pira. Tira kumitir daeng pinggir dandamana jlumatono kanggo seba mangko sore mumpung gede rambut langit mumpung jembar kalangan ya Luar biasa dan
Mohon izin saya terjemahkan sedikit. Nggih, nggih. Ilir-ilir tandure wis sumilir. Ngelilir-ngelilir para pemuda, bangun-bangun dan bangkitlah para pemuda. Tak ijo royo-royo, jadi ini masih pemuda, di awal jadi pemuda. Peneken blimbing kuwi, penekno Blimbing. panjatlah pohon blimbing itu. Blimbing itu selalu bersegi 5. Jalankan syiar Islam itu dengan sebaik-baiknya. Nggih. Nih, kanggo masuh dododiro. Dodot itu pakaian yang panjenengan agem itu. Dododiro. Dododiro itu menggambarkan perbuatan kita. Nggih. Jadi untuk membersihkan perbuatan kita. Lunyu-lunyu peneken. Jadi meskipun licin, jangan terus licin nggak mau saya. Licin biarpun licin, tetap jalanin. Meskipun banyak rintangan dan godaan, jalanin. Nggih. Meskipun licin, gitu. Nggih. Jadi untuk masuk dododiro, dododiro itu pakaian kita, artinya dododiro kumitir bedaing pinggir. Artinya sebagai manusia ini tidak ada yang luput dari kesalahan dan dosa. Ya, jadi itu dondomono jelumatono. Mumpung masih punya kesempatan, perbaikilah, persiapkanlah untuk menghadapi kanggo sebo menggo sore, untuk mempersiapkan diri suatu waktu, setiap saat kita dipanggil sang Khalik. Jadi itu mumpung gede rembulane, mumpung semuanya masih. Pitutur luhur ngeten iki. Lah nggih mila saking menika. Intinipun gesang menika kedah kagungan bekal kangge sawanci-wanci sampun tinimbalan menika sampun siaga tata-tata ngoten. Niki mung tembung umpama. Pripun? Umpama menungsa niku entuk nyuwun karo sing kuwasa babagan wong mati. Balik mati neh. Wah, iki dereng rampung. Piye? Kira-kira umpama sampean iki kira-kira entuk nyuwun karo sing kuwasa mati dhisik karo mati keri, sampean milih endi? Ya genah mati keri, kesusu selang apa? Sing mikul sapa? Wong sak donya wis mati kabeh kok sampean mati keri, sing ngemikul sapa? Ya ngono aku tak milih mati dhisik. Nderekaken sugeng tindak, monggo. Bakal lipat nek karo Bagong. Aku mono pasrah karo sing kuwasa. Mas Bagong. Dalem Niki bojo kula Bu Kesi Rahayu. Nggih. Sarjana seni magister seni, dosen isi Surakarta jurusan pedalangan nggih sowan. Menika nggih kelangenanipun keluarga besar PUPR. Alhamdulillah. Kula sowan mriki wiwit kula dereng gadah yoga sakmenika sampun anak-anak papat. Wih, Nggih, bener Bu Kesi ya wis peputra papat. Pak Menteri men preso. Inggih, alhamdulillah pikantuk pangestunipun priyayi Jakarta mriki anggen kula omah-omah kalih bojo kula Mas Cahyo sakmenika sampun manak papat. Sik, kok iso anak-anak papat sing barep anak lanang gelar pamayange umur pira? sik pilih manake nang kandang endi kuwi? Manusia kok manak. Iya. Anak kula ingkang barep gelar pamayang sakmenika sampun umur gangsal taun. Gangsal taun. Laire 4 Desember bar aku mayang neng kene, sesuke terus sampean lairan ya, biyen tanggal 3 Desember. Sing nomor loro Brahma Kesawa ki umur pira? Brahma sakmenika sampun umur 3 tahun setengah. Wih, Terus sing kembar Dampit Rambu Rangkung umur pira?
kalih tahun. Lho, kaya ngono kalih iki. tahun. Terus sing karo tangga ki dadi pira kae? Maksud sampluk pisan. Maksude iki tangga-tangga sing do melu do nyumbang kae lho, ngono kok. Ya Bu Kesi, matur nuwun karo keluarga Nggih. besar PUPR mligine Bapak Menteri. Ya awake dhewe piniji sowan lho. Ayo, makili kadang-kadang karawitan lan waranggana. Yuk. Nggih. Inggih, wilujeng dalu kunjuk ingkang kula hormati Bapak Menteri. Kula minangka wakilipun rencang-rencang pengrawit lan ugi waranggana ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami, Pak. Dalu menika bojo kula lan kanca-kanca sedaya sampun dipun paringi rejeki lumantar pagelaran wayang kulit dalu menika. Nggih. Saengga kula nderek ndedonga mugi-mugi keluarga besar Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat tansah pinaringan hayu hayom tentrem lan murah rezekinipun. Amin. Amin. Saengga menawi sampun tambah rezekinipun sampun kesupen taun ngajeng nanggapayang malih. Amin. Usul Arahe terus. usul Pak Dalang. Pripun? Umpami tahun ngarep niku wayangan ngrawuhke jenengan ngangge bagong mboten. Dawuh saking Pak Menteri kalian Ibu lan para-para pejabat Kementerian PU tahun ngajeng dalam rangka Hari Bakti PU wayangan ning wayangan klasik tanpa bintang tamu sama sekali. Muga-muga udan deres. Muga-muga. Dungane terus el. Oh, rekoso rono rene aku yo melu kok Nggih. bareng penak ditinggal. Iya. Nika Pak Dalang kalih Mbak Kesi putranipun sekawan Nggih. nggih. Menawi kula kalih wedok sedaya nggih. Loro to. Nggih, sing Wedok setunggal. kabeh? Nggih, wedok kabeh sing setunggal menika cewek ayu, cantik, sekolahe pinter. Wah, tak jenengi Nini. Sing Nini. nomor loro niku metune delalah rada ireng, bluthuk, goblok, sekolah matematika bijine 9. Loh, songo ya apik to kuwi. Didum wong 3 kok jangan kok. Jenenge sapa? Tak jenengi Nunu. Wong sing tak gumuni cah loro wedok loro niku do rebutan karo cowok. Terus Ayune iki ayu Nini, apik-apik Nini, pinter Nini. Nunu kuwi goblok nek ana calon lanang dolan nggo sing digoleki ora Nini. ning Goleki Nunuke. ora caturan gonggong. Ora nggih. Tekan dindi. Monggo. Oke sih ya nembang ya. Ya, ciri khasmu yen ora kaya pangkur Semarangan. Ya, nggih tamba kangen karo para Nggih. sutresna budaya Jakarta. Ya. Mas Dalang, Apa? tembang pangkur Semarangan menika kula aturaken khusus dumateng Ibu Profesor Dr. Amita. Oh iya nggih. Sing nenggani awake dhewe pentas ana Malang ndek mben. Leres ngantos enjing Bu panjenengan nenggani kula kali kanca-kanca matur suwun sanget lan sak menika saged kasembadan wayangan wonten mriki Bu Anita matur nuwun. Lan ugi Ibu Menteri Bapak. Nggih, nggih, nggih. Wilujeng midhangetaken semoga terhibur Bu. Nggih, terus bar kuwi mesti njing napa wayangan melih. Ora ya. Wojo, apa wong aku ki sing kerep kepethuk karo Pak Mantri ora pamer kok. Mantri. Pak Menteri. Aku ora tau pamer. Pamer piye? Meh bendino aku ki pethukan karo Pak Menteri. Oh, akrab no yen. Ya akrab wong nonton TV kok. Ora caturan ya. Ya. Mingkar mingku rengang karna Pengen bawane Mbak Kes iki ngrejekeni kok. Kok iso? Bawa ngono ki terus panganan do teko. Sing gender ki reka-rekane gen ra weruh ngemplok karo gender. Kok kertasnya kleru dipangan. Dikira aku ra weruh ngono. Tisu kok dipangan. Lah dikira roti kok ya. Mbek gender ngene. Ya Bu. akarana karenan marti
Pancen pun jodoh antarane dalang karo sinden kok. Diaturi kaya. Suarane sing putri wah jan elok. Sing lanang ya pinter dalang wah nek cara awan-awan kae pas sepi-sepi job ora mayang. Dipangku sing wedok karo diurak-urake. Let 5 menit mendri teko minggat bareng. Iya. Arahe padha arahe. Mas Bagong, konsentrasi penuh mergo iki ora sembarang sinden iso ngambah laras sing dhuwure kaya ngene. Angel gawat iki. Gawat. Nggih. Yuk Bu Kesi. Iya, gawat darurat iki. Edian. Alhamdulillah. Durung bagi luwih gawat neh. Rungono jajal. Iya, ana sing gawat meneh. Kaya ngopo? Alhamdulillah wis lahir lanang. Aduh metu lanang sesuk jodohno karo nunukku. Metu lanang kok. Nggih. Jamune apa niku kok pintere kok ngono. Jamune napa, Bu? Jamunipun Nggih. iwak tekek. Oh, tekek. Loh, jamu kok mulah maleh. Wingi pedhok nang pati kan ini ndoke mara tuwa. Saiki iwak tekek. Ya. Hebat. Swara ki nek jenengan pancen ngerti sumber swara apik iki saka ngendi, Mas? Ya saka pita suara. Kleru. Penggulu no. Kleru. Lah ngendi? Saka irung. Sampan bojone jenengan pas lagi nganu bawa ngono ki matno sing tenanan. Irunge matno tenan lah megar mingkup ngono. Ngono. Irunge pesek ini. Ayo. Nontone sentimen karo aku. Jare wong pesek ning mboten napa-napa kok, Pak. Pesek ning bojo kula kali kula jatuh cinta banget lho. Mergo sampean pesek malah awet urip, mergo ambekane ngirit. Nah itu. Terus malahane Bagong iki kekamban napa bolongan irung ndang dut kuwi boros kok. irung mesti to ya. Iya. Terus irung pesek iki nek sembayang iso nemplek plek sejadah ngono ya. Heeh. Sinden ki posisine werna-werna lelingge kok. Ana sing ngemil lho, ana sing ngemil werna-werna. Ana sing dolanan HP, ana sing arep mangan aling-aling gegerku gen ra ketara ya ana. Ana sing sinden londo ki wit mau kok mung ngene wae ngene iki. Tangan ki nek posisi dereng nyanyi ngeten, ora kok ngeten. Ngeten ki ngrusak tangga teparo mangko. Ya Bekasi, entekno, Bu. Kang tumrap ning tanah Jawa
Nana agama agemeng haji matur sembah nuwun kalajengaken lelagon Mawar Kuning karya Kinarto Sabdo ya laturaken dumateng pepundhen kula Bapak Kondang Sutrisno Wilujeng nglaras lan putranipun Dik ABK utawa Dik Iwan ya ABK anak Bapak Kondang tak kira ning prau monggo Mawar Kuning dadosa yuk suara tunggal Bu Kesi ala Bunga Tirah Semarang Bu. tenan ya Mas Bagong. Iki wau judule napa? Mawar Kuning. Mawar Kuning. Wah, jan kompak yogane ngapa pakumpulan yoga apa iki jenenge? Sukonedo. Apa? Madangkara. Nggih, pancen kompak tenan iki paguyuban madang dolan iki dadi. Nggih, luar biasa. Tasih wonten maranggono saking Hungaria. Komplit niki. Tulungane jenengan sing pinter bahasa Inggris silakan berkomunikasi dengan Mbak Dora. Ya. Aman lah ya. Aku isone iki mau nang pom bensin truk iki. Piye? No smoking. Good night, good night. Good night, Mas Bagong. Oh yes. What's your name? My name is Dora. Oh yes. Alamatmu ngendi? Lho. Address. Alamat saya Budapest, Petőfi utca 11/A, 1042, első emelet, 5-ös ajtó. Kuwi RT piro kuwi kok ngono? Angel. Dari negara mana, Mbak? Dari negara mana? Hungaria. Oh, Hungaria. Piye kabare kono isih usum jengkol apa ora kono? Ayo. Oh ya padha-padha bumine padha kok. Mbak Dora, ucapkan selamat sukses untuk keluarga besar Kementerian PUPR
Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat karena memperingati Hari Air Sedunia. Jadi orang Hungaria pun pada masa-masa sekarang juga memperingati Hari Air Dunia dengan bahasa Hungaria. Oke. Yuk. Jó estét kívánok mindenkinek, üdvözlöm mindannyiójukat, szeretnék sok sikert, hosszú életet, egészséget kívánni a közműveknek a 2017-es víznapja alkalmából. Oke, diterjemahkan Mas Bagong. Yuk. Yang artinya itu bahasa luar negeri ya di Ayo apa? ya itu wis padha-padha mirengke kok ya. Nek tak jelaske malah ora cetha ndarani kene gawe. Yang artinya selamat malam Bapak-bapak dan Ibu-ibu. Selamat bertemu di gedung halaman parkir Kementerian PU. Kayane ngono ora? Nggih. Piyayi Londo karo Indonesia iki beda ya. Aja londo lho, piyayi monco. Monco. Iya. Ning nek cara wong biyen yang ngarani kuwi wong Londo ngono. Iya, monggo. Aku tak takon, Piye? umpama wong Londo itu wong Indonesia iki keturunane apa? Non? Keturunane apa? Yo Indo no. Kleru. Lah piye? Wong Londo itu wong Indonesia iki keturunane bayi. Oh iya. Arepo Indo, arepo Cina, keturunan yo bayi. Oh iya. Turunan Indo. Iya. Indomie apa? Bener kowe ya. Mas, Nun. saiki ben Mbak Dora sing nembang sih ya. Nggih, monggo. Saya persembahkan untuk keluarga besar Kementerian PUPR khususnya Pak Menteri PU. Ini ada waranggono dari Hungaria sowan di Kementerian PU untuk berpartisipasi. Ini memang di Solo dari mahasiswa atau belajar menjadi muridnya Bu Kesi belajar nyinden. Wis ya. Lah kowe iki arep ngopo? Ya engko tak kenalke karo Legimin to nggo kuwi. Malah legimen. Nah iya. Ngono wong ku yo. Larase slendro patete 9 Mas Dar. Ya, coba kelangenane Pak Graito Genti. Ya, uler kambang. Ya, pancen dipelajari sing klasik-klasik dhisik. Ngati-ati lho ular ki bahaya lho. Kok bahaya? Tanggoku tabrak ular mati. Tabrak uler kok mati ora nemu nalar. Ular jaran sak dokare kok. Iya. Ya, entuk ae ora. Sing gendere wareg kegedhek-gedhek lho. Mau ki katutan deluwang untune kok kaya merongos kok. Monggo, Mbak. Oke. Oke. Pisang sesajineng karya Ya.
Nyuwun oplos untuk Mbak Dora dari Hungaria dan kesenian kita. Baik. Wah, luwes. Luwes nggih. Angel kok Piyai Monco kok iso pinter apa iki mau kae? Ular Ular kambang. kambang. Ular kambang iki ora mung dinyanyekke tok. Swara ular iki ya kudu iso. Piyai Monco pinter nirokke swara ular kuwi. Masa. Iso. Oh. Contone piye? Ngger pucuk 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 niku swara ular. Oh iya malah iklan mau iki. Kaya nggon TV. Nggih, Mbak Eka yo men jumeneng karo Mas Bagong. Ya, Monggo, nggih. seperti Mas. Mbak Eka Jembeng Dur dari Kebumen. Ya, Opo kuwi jembeng sini? Oh, silakan. monggo Mbak Eka. Sawan mriki kula kentani. Mbak Eka monggo mriki aturan mriki kula kentani. Eka ki jane ora ngajeni gamelan kok. Oh, srepek lek wong wedok dundang sinden iki bareng mlakune iki sing rada luwes kok ya. Oh, sinden mlaku kaya wong mangkat derep kowe. Lah aku ngene iki opo? Magane kan saking senenge nyong nang kene dundang kon maju semangat ya kowe. Sik basane kok beda dhewe ta iki. Lah wong kula nan kok ngapak kok ya. Kowe iki wong ngendi? Jeneng apa sih kok bingung nyong? Lah kok nganggo nyong ki apa? Lah iki ora denger nyong. Ora ngerti, pengen ngerti. Nyong ki apa? Nyong ki asline saka kare Kebumen. Oh. Ning siki melu penakane nang tanggane Pak mau lho. Siapa? Sularmo. Piye Karanganyar mau. Sularmo. Oh, Pak Pak. Sularmo. Oh, Kebumen iki ije Jawa Tengah. Wis melu Jawa Tengah ning isih kulon. Lah kok bahasane beda? Ya bahasane beda, bahasane kaya kiye, tayang apa ora Rika? Teyeng wis suwe. Teyang ki lak regetan wesi sing kuning keto. Tayang kuwi nek bahasa Indonesiane bisa apa enggak dikau? Waduh. Dikau. Nek ora mbok sinaoni ya. Kaki aja goblok-goblok nemen lah wong bahasane. Syukur tulung walesno aku, Kak. Sik, padha-padha Jawa Tengah kok logate beda. Jajal bedakno nggon piye? Lah ya nek Kebumen kan bahasane ngapak, Ngapak. ngapake nganggo A. Ah, Nek daerah yo ngulun, Ngulun. yo ngetan. Yo ki yo apa to? Etane kulone Solo kuwi lho, Mas. Jogja yo. Etane yo. oh Iya. Jogja, Tokyo. Manggone Tokyo ngono. Masane Jogja. Jogja. Jarku yo. Kuwi Jawa Tengah logat Jogja. Kane. Solo. Yo Jogja mengetan. Biar. Nang apa? Ora apa-apa. Jogja mengetan kan O. Ha. Oh, utawa O. Ya. Nggone yang segan nek Solo. Sego. Oh. Ya. Kira Piro? aja Oh, odo. Aja. ngana Ngono. kontau Kon. Ayo, dagelan cerdas yo diwangsuli no, Kong. Piye? Piye? Saya tak balenono. Ana piye mau, Kak? nek ana Ono. kira Piro? aja Ojo. sega Sego. kontau Mencelat. dene nganggo Luwel. Kupinge iki medeni lho. Krungu swara kono iki gila aku ki. Jarane bahasane dewek-dewek ning gone nganggo A ning ke Solo biasane nganggo O. Lah ya nek liya-liyane iki gampang nggon kontal kuwi rekoso. Ya iso aku ya mencolot to ya. Mula yen ra ngerti takono sing wong Kebumen. Lah Kontal ki apa?
Lah nek nganggo njur piye? Aja gawat. Gawat kuwi gawat darurat ya. Sini gawat nang apa sih? Hah? Basa iki nek krama inggil sing pinter. Krama inggile Bapak Rama. Bapak Romo. Turu Sare. Sare. Bapak turu aku adus. Jal. Bapak Sare. Rama. Oh, Romo Sare. Kula siram. Apa ora dosa kaya ngono ki? Apa ora dosa kowe kuwalat bapakmu kapok? Lah mau jane bahasane. Bapak Romo turu Sare. bapak turu aku adus. Romo Sare. Kula siram. Kowe kuwalat kapok? Bapakne adus gak disiram. Kang, lek awake dhewe iki aja dikramakne. Dadi lek Rama Sare kula adus tetepan. Dagelan kok Mas, ya lucune ning endi? Sorry. Dalan ngawur dalan. Dalan. Rusuh kok golek sandang mangan kowe. Ya sepurane. Wis kasep. Yo, arep gawe lucu apa meneh? Ora usah lucu, Mas. Lah iya. Masih uripmu dhewe wae ya wis lucu. Mudyar. Sabar wae. Orang ngono, kamu itu seorang seniwati, harus pandai. Wong jenengane aku karo awakmu ki urip ning desa. Awakku lah ndase marang lho, Mas. Lah saiki ndase ora melu yo nek raup sesuk piye? Ya komplit sak ndase. Iki awakku sak ndase. Ya awakmu sak ndasmu ngono ta? Kowe yo angel jak cara menungso kowe kok. Makanya yo mencekakkan. Iya. Aku dan kamu itu hidup di Jawa. Iya. Nah, wong Jawa ki wis sak orarane ya wong Jawa ki iso njawani. Yen wong Ambon kudu iso ngamboni. Yen wong Ngawi kudu bisa ngawe kani. Waduh. Gawe contoh sing apik. Ni. Yo nek wong ngawe kani ya, engko tak SMS ya. Kemudian ngejak geger wae agar munggah iki kok. Lah nyong kon Maksudku ngene, yen ora payu ndakel sesuk sasi poso timbangane dom rongos, kowe iki nang sawah ning nang sawah ki sing apik. Kowe iki dadi tak percaya kon nang sawah kon nandur pari malah sawah mbok tanduri kentang karepmu kae piye. Ya iki dagelan sing ora cerdas sing ngene iki. Mudyar. Terangno Kak, terangno. Kudune kowe iki matur nuwun ya, Lek. Aku mbok kongkon nandur pari ning ternyata tak tanduri kentang, mergane nek tak tanduri pari mesti dipangani tikus. Yo. Aku ki nek yo mletek uteke. Utekku iki lho. Uteke Tak tanduri kentang. Ora dadi sewayah-wayah misale somben kuwi to. Katoke suwek kentange metu. Engko iso nggo tuku Sik to Kak, katok. aja cepet-cepet. Sing suweke katoke sapa, terus sing panen kentang ki sapa? Aja digandeng ngono. Ngene lho Mas, aku rak kon tandur pari. Ah. Kon tandur pari ning aku wegah, mergane kok ndak dipangani tikus. Iya, Aku rak wong jenenge wis tau sinau rak yo mandan mudeng. Iya, Tak tanduri kentang. Aku jagani sok ben rak suwaya-wayah katoke lek bagong suwek kentange metu kan iso nggo tuku katok. Kosek to. Menata kalimat itu harus ada koma dan titik. Sing bener kuwi sawah kae tak Tanduri kentang. Kentange larang regane. Jaga sak ya wayah katokmu suwek kentange metu. Padha wae. Malah parah. Lah piye jare makane nek titik koma nek ki mau ya dikoma. Pokoke iki nganu katoke metu kentange suwek piye. Wis nggih niki saderengipun ngaturaken wilujeng dalu dumateng masyarakat mriki Pak Bu. Khususipun Pak Menteri kalian Bu Menteri wilujeng dalu. Nggih nderek pados sandang badhok Pak. Iya. Sandang pangan. Lah wong nek basane ngono sandang badhok. Desa Mawacara. Desa Mawacara Negara Mawatata. Sandang pangan iki sandang badhok. Nek cara nggonmu ki ana wong bayen kae wong apa kae? Ndoboli. Lho jadi paido pancen ngono kuwi. Ya cuma itu wongnya wis ndoboli ping pindho ya ora ngapa-ngapa sih. Ndoboli iki bayen. Wis bayen nyong kan wis ndoboli ping pindho. Nek Mbak Kesi ki ndoboli ping 4. Dadi nek Mbak Kesi wis dobal-dobol terus. Iya. Kuwi basa Kebumen. Basane Kebumen. Mari ndoboli mergo kentange metu mau lho.
Nggih. Lan ugi Kanditi. Ayo. nggih lan ugi mboten kesupen Bapak kula Pak Sujadi. Terus pundi kabaripun Pak? Dangu mboten pinanggih. Iya. Kalian Bapak kondang Wilujeng Dalu Pak. Iya. Eh, Ampun. nembang Kak? Yo, Ayo nembang. Ha iki kowe lek wong kulonan. kulonan bayar ya. Nembang kulonan. Nggih. Halo semuanya. Pripun Banyumas enten Banyumas? Oh iya. Ayo. Betul, Banyumas. Daerah Perngapakan Penginjongan. Oh. Banyumas, Sip. Banyumas. Sing paling tren paling kondang. Yo eling-eling. Eling-eling. Dibawani Kak. Ya. Ya. Siki ki. Siki. Siki apa? Siki saiki. Saiki sesuk wis bubar ngawur. Kaya kon sok paing ya. Bahasa yang tepat kita itu di Jakarta, Iya. bahasa persatuan. Jadi Oh, nek iya. bahasa Indonesia ki ada yang mudah dijawab, Iya. tapi ada yang sulit dijawab. Contohnya Mas. Yang mudah dijawab masuk ke, Dalam. naik ke, Atas. turun ke, Bawah. keluar. Nah, Raiso, nah nggak Keluar. bisa. Anda tidak bisa. Kalau saya bisa jawab. Iya. Coba tanya tadi. Masuk ke. Dalam, Turun ke. bawah, Naik ke. atas. Keluar ke. Enak tenan. Wes tekan iki. Keluar seneng. Nembang kok kowe wis nembang. Nok tenan. Iki ndak tekan kentang neh engko. Keluar jaine iku. Oh, wingi gak patek enak kok. Ngono neng, iya kan? Raden Arya Werkudara. Apa ya? Ya oke bro. Woi, halo, piye kabare? Sawahmu tanduri apa? Kentang. Nyata lamun satriyan jodi pati tak iso kaya manuk. Gong. Apa neng cangkemmu nek radione? Ah, ora ono. Iki lho, wit-witan nggon pinggir gedung Piye? kementerian iki gede-gede nganti ana manuk sing do nang susah krungu suaramu melu ngewangi ngoceh. Oh iya. Ora. Oh, jalukmu manuk lanang apa wedok? Nek manuk lanang piye? Lah nek manuk wedok? Banget saya pekekeh iki wedok. Rega Saga Gagung Luhur Gudeg tak. Sing bener napa niku? Gudeg wok, Godek wok, godek nggon kene wok nggon kene. dek tok. Lha tak kira gudeg tok. Hei, Heh. gudeg ora gudeg. Oh, kleru berarti. Ah, kowe ora waspada. Gudeg kok dadi gudeg. Krungu gudeg tok. Makanya Hati-hati lho, Kak. Nggih. Mergo Werkudara ta sing dirembuk iki. Nggih. Latenar ya Werkudara iki kelangenane Pak Menteri. Nggih niku nek ana Werkudarane sing dadi Pak Menteri. Lah nek Werkudarane sing dadi iki. Ya bener gudeg Lah tok. iya, gudeg tok. Jangan sampean kresnane aku Werkudara. Kresna Werkudara. Yayi Sena. Hideng lakangku. Sing bener. Kok piye? iteng lakangku. Sing bener apa? Jeliteng Teng kakangku. kakangku. Lah Kresna iki lak ireng. Lah kayak Werkudarane kayak ya ireng ngono kok. Hideng lakangku. Criteng kakangku. Yo. Ya. Gudeg wak simbar dadar
Pripun? Sing nyiter ngantuk. Kowe iki ora ngantuk. Kira ngantuk jebule ora. Ya ngono Jebule iki kuwi. digluk gek ngandani adine. Lah dine ngapa? Aja ganggu bapak gembut gawe. Adine jawab. Piye? Oke. Pindah kuntur dasar satria iki mu copoten Lek Oh, iki lho copoten lagi usik tuh. Iki kono gandengane ro kathok kolor kok. Arek iki kok bubar kabeh kok kentrange piye kok iki. Wah, bahaya. ya ndang dicopot sen nah dasar satria prawira Rama Nyanyi ngejak Parno. kok Parno piye to? Lucul-lucul. Ora mau ora takon gawakne sampurku to. Mbok nggo. Oh, dijilek mbokmu mau kok. Nyok dijilek dhewe. Eling kula mlorot ora kathokmu. Ora wis dilem kok kuwi. Ora. Eling kula eling. Lengkiran ya, Kak? Nggih, oke. Yo. Gunungane sen.
iki mikir Bayenge nek. Jogetanmu kuwi apik, tembange apik ning bokongmu ki wah. Pripun? Aku ki wong tuwa kok mbok pameri bokong dikira aku moh ngono apa piye kok ya. Ora lah Mas, apa salahnya dengan bokongnya diriku? Kaya danggone rupek ki sing rada ronong ngono. Wekmu yo abot meno Mas. Oh iki larang regane. Matur nuwun Mbak Eka. Nggih. Sami-sami nggih gara-gara kepareng apresiasi pertunjukan pada malam hari ini. Inggih, ingkang baku tawon ana entupe. Maknane Lakon kudu ditutuke. Begawan ciptoning Bawi Mintaraga.